wa yukabbiru lan takbir sapa man ngalahi ing atase mayit ajil mayyiti tegese mayit idza shalla tatkalane salat sapa man ngalahi ing atase mayit arba'a takbiratin kelawan papat pira-pira takbir bitakbiratil ihrami kelawan takbiratul ihram. Jadi sholat jenazah itu ada 4 takbir. Berikut takbiratul ihramnya. Walau kabbarolan lamun takbir sapa man homsan kelawan kaping 5 lam tabtul mongko ora batal apa salat. Ketika ada seseorang sholat jenazah takbirnya 5 kali, maka sholatnya ini tidak batal. Lakin lau khomasa, tetapi nelamun ngaping 5 ni sopo imamuhu imameman lam yutabihu mongko ora kena manut sapa man ing imam bal yusallimu balik uluk salam sapa man au yantaziruhu utawa ngenteni sapa man ing iman liyusallima prapon supaya uluk salam sapa man manahu sartane imam wa huwa utawi yantaziru iku afdalu lebih utama. Seandainya kita sholat jamaah mensolati mayit dengan berjamaah, imamnya lupa takbirnya itu 5 kali, maka bagaimana seharusnya sikap kita menjadi seorang makmum? Apakah salam atau menanti imam? Maka menurut kitab ini lam yutabihu bal yusallimu. 1. Makmum tidak boleh mengikuti imam. Artinya imam takbir yang kelima, makmum diam. Uluk salam, makmum salam sendiri itu boleh. Aw yantaziruhu liyusallima ma'ahu, atau menanti imam untuk salam. Agar apa? Agar makmum bisa uluk salam beserta dengan imam. Maka ini yang lebih utama. Nah ini kadang terjadi di tengah-tengah masyarakat. Mungkin imamnya jarang jadi imam sholat mayit, grogi, lupa takbir 5 kali. Maka kita sebagai seorang makmum diberikan 2 pilihan, boleh salam terlebih dahulu, boleh menunggu imam. Agar apa? Agar nanti bisa uluk salam dengan imam. Bisa dipahami? Jadi boleh kita salam terlebih dahulu. Yang kedua yang lebih baik yaitu menanti salam imam. Wa yaqra'u lan maca sapa al-musalliyu wong kang salat al-Fatihata ing Fatihah ba'da takbirati ing dalem sawise takbir al-ula kang awal. Wa yajuzu lan wenang apa qiraatuha maca Fatihah ba'da ghairil ula ing dalem sakliyane takbir ula. Nah ini yang jarang diketahui oleh orang-orang yang jarang ngaji.
umumnya orang itu tahu kalau setelah takbiratul ihram itu membaca Fatihah. Nah kemudian ketika ada pertanyaan selepas takbiratul ihram malah mendoakan mayit dulu, kemudian takbir lagi, kemudian baru membaca Fatihah, sah atau tidak sholatnya? Maka menurut kitab Fathul Qorib, hukum sholatnya tetap sah. Sebab apa? Seseorang di dalam sholat mayit selepas takbiratul ihram dalam pembacaan Fatihah ini tidak harus selepas takbiratul ihram. Jadi umpamanya Allahu Akbar wala Allahumma fillahu warhamhu, kemudian takbir lagi baru membaca Fatihah, baru takbir lagi baru membaca apa? Sholawat, baru takbir lagi membaca doa, ini tetap sah. Makanya semakin luas pengetahuan kita di dalam beragama, kita tidak gampang menyalahkan orang. Nah kalau kita ngajinya itu cuman asal-asalan, umpamanya dulu dididik pokoknya selepas takbiratul ihram Fatihah. Nah umpamanya ada kejadian selepas takbiratul ihram kok malah mendoakan mayit terlebih dahulu, itu batal sholatnya. Ini bodoh tetapi sok bisa menjawab. Itulah pentingnya ngaji. Kita dengan mengaji semakin tambah ilmu, dengan mengaji kita tidak gampang untuk menyalahkan orang. Wa yusolli lan maca sholawat sapa man ngalan Nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da takbirati ing dalem sawise takbir as-saniyati kang kaping pindho. Wa aqallu sholati utawi setidik-setidike donga sholawat ngalaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Allahumma sholli ala Muhammadin, lafaz utawa sholawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin. Wa yadmulan donga akan sapa musolli lil mayyiti maring mayit ba'da salisati ing dalam sawise takbir kang kaping telu. Fayaqulu mongko ngucap sapa musolli wa qallu tungai utawi lebih setitik-setitik donga, lebih pendek-pendeknya doa ketika kita sholat mayit lil mayyiti maring mayit iku Allahumma fillahu, lafaz Allahumma ghfir lahu, Allahumma fillahu, Allahu Akbar, itu boleh. Tetapi yang paling sempurna wa akmaluhu tawi lebih sampurnane donga iku madhkuratun wis den tutur fi qaulil musannifi ing dalem dawe bagi musannif fi badin nusakhil matni ing dalem sebagiane kitab tulodone kitab matan. Wa huwa utawi donga iku Allahumma, la donga Allahumma dur Gusti, inna hadza satemene iki mayit iku ngabeduka kawula tuan. Ya Allah, hamba ini, mayit ini adalah hamba-Mu. Wa banu abdaika, lan anak lanange kawula loro panjenengan, yaitu keturunan Nabiullah Adam alaihi salam. Kharaja metu sapa mayit min rauhid dunya saking semilir angine dunya, wa sa'atiha lan kajembarane dunya, wa mahbubihi lan perkara kang den demeni mayit, wa ahibbaihi lan pro kekasih mayit,
fiha ing dalam dunya ila zulmatil qabri maring petenge kubur. Ya Allah, ini adalah hamba-Mu, putra dari Nabiullah Adam dan Ibu Hawa. Dia pergi meninggalkan kekasih-kekasihnya, meninggalkan kekeluarganya, meninggalkan sanak kerabatnya, berpindah dari alam dunia menuju zulmatil qabri, yaitu gelapnya alam kubur. Wa ma utawi perkara huwa kang utawi mak iku lakihi tetemu sapa mayit ing mak, kana ana sapa mayit iku yashhadu nakseni sapa mayit alla ilaha an ing temen satune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud illa anta angin tuan wahdaka hale suwiji tuan la syarika ora ana kang nyebutane iku maujud laka maring tuan wa anna Muhammadan lan satemene Kanjeng Nabi Muhammad iku abduka kawula panjenengan wa rasuluka lan utusan tuan wa anta hale utawi tuan iku a'lamu luwih ngerti bihi kelawan mayit minna tenimbang kita. Allahumma tu Allah innahu temen satune mayit iku nazala temurun sapa mayit bika ing tuan wa anta hale utawi tuan iku khabirun luwih bagus-baguse zat kang den sowani bihi ing mayit wa asbahalan dadi sapa mayit iku fakiron wong kang butuh ila rahmatika maring kawelasan tuan wa anta hale utawi tuan iku ghaniyun kang sumugih ngan ngadabihi saking niksa mayit wa qad ji'na kalan teman-teman teko kita ing tuan rajibina hale pro-pro wong kang padha demen kabeh ilaika maring tuan sufanga hale nyuwunaken pro-pro syafaat lahu maring mayit. Allahumma ya Allah in kana lamun ana sapa mayit iku musinan wong kang gawe bagus fazid mongko mugi nambahi tuan fi ihsanihi ing dalam kebagusane mayit. Ya Allah, seandainya mayit ini orang yang bagus, maka tambahkanlah kebagusannya. Wa in kana lan lamun ana sapa mayit iku musian wong kang elek, orang yang jelek, jarang sholat, jarang ibadah, jarang mengerjakan amal-amal solih, fatajawas mongko mugi ngapura tuan nganhu saking mayit ketika jika mayit ini mayit yang jelek, kurang ibadah, sholatnya jarang khusyuk, sholatnya jarang-jarang, ibadahnya jarang-jarang, fatajawwas nganhu ampuni dia ya Allah. Walakihi lan mugi nemuaken tuan ing mayit birahmatika kelawan rahmat tuan ridho ka ing ridho tuan waqihi lan mugi ngreksa tuan ing mayit fitnatul qabri ing fitnah kubur. Sebab apa? Sebab fitnah kubur ini sangat mengerikan. Wa madzabahu lan siksane kubur wafsah lan mugi jemberaken tuan ing mayit lahu maring mayit fi qabrihi ing dalam kubure mayit wajah filan muga benggang tuan al ardo ing bumi menjembaihi saking lambung lorone mayit. Ini perlu banget kita doa.
apa ketika mayit diletakkan di kubur kemudian ditimbun, kita yang takziah pulang, maka bumi yang sebelah timur disuruh ke barat, bumi sebelah barat suruh ke timur, yang selatan disuruh ke utara, yang utara disuruh ke selatan. Makanya mayit itu dihimpit oleh bumi sampai remuk. Oleh karena itu mayit sangat membutuhkan pertolongan orang yang masih hidup. Walakihi lan mungkin nemu akan Tuhan ing mayit birahmatika kelawan rahmat Tuhan, al-amna ing aman min adzabika saking siksa Tuhan, hatta tab'athahu sehingga nange akan Tuhan ing mayit aminan hale aman. Tetapi ketika yang meninggal itu ahli ibadah, ahli surga, maka bumi, maka kubur yang kita lihat itu hanya 1x2 meter. Di dalam alam kubur itu Allah perintahkan bumi yang sebelah barat untuk ke barat, bumi yang sebelah timur untuk ke timur, dan seterusnya. Sehingga walaupun secara mata zahir kita mayit hanya dikubur di tanah ukuran 1x2 meter, tetapi mayit itu ketika ahli ibadah, ahli surga, laksana menempati sebuah kamar yang panjangnya tidak kurang daripada 30 meter persegi. Ada kamar yang lebarnya seperti itu. Kamar mobil ya, ambane. Makanya kita sering berdoa kepada Allah, waj'al qabrahu rawdatan min riyadil jinnah, agar kubur orang yang telah mati tersebut dijadikan taman dari pertamanan surga. Ila jannatika maring swarga Tuhan birahmatika kelawan sifat rahmat welas utawa sifat welas Tuhan ya arhamar rahimin. Wa yaqulu lan ngucap sapa man utawa musolli fi rabbi ngati ing dalem takbir kang kaping 4, Allahumma ya Allah la tahrimna, ampun ngaling-ngalingi Tuhan ing kita ajrohu ing ganjarane mayit, wala taftinna lan ampun mitnah Tuhan ing kita ba'dahu ing dalam sawise matine mayit, wa ghfiran lamuki paring pangapura Tuhan lana maring kita walahu lan maring mayit, wa yusallimu lan uluk salam sapa al-musalliyu imam sapa al-musalliyu wong kang salat ba'da takbirati ing dalam sawise takbir ar-rabingati kang 4, wassalamu tawi uluk salam huna ing dalam kene-kene salat jenazah iku kasalami kaya uluk salam fi sholati ghairil janazati ing dalam salat liyane jenazah, fi kaifiyati ing dalam carane uluk salam, wa ngadatihi lan bilangane salam, lakin yustahabu tetapine den sunatake huna ing dalam kene-kene bab jenazah utawa salat jenazah apa ziyadatu rahmatullahi, nambahi lafal wa rahmatullahi wa barakatuh. Ketika kita salam pada sholat 5 waktu, yang disunahkan itu cukup assalamualaikum warahmatullahi
rahmatullah. Mau sholat raweh, mau sholat 5 waktu, mau sholat istisqa, sholat hajat dan sebagainya, cukup assalamualaikum warahmatullah. Tetapi pada sholat jenazah kita disunahkan untuk membaca salam secara komplit, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, komplit. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.